Nggih Kang Bayu Kusuma minangkani pambutan ingkang kagungan dalem menika bawa dadi ati ya monggo dipinangkani dening Kadang Ayu. Oh, nek kartu Mbak oh nggih sembah nuwun nggih monggo Bapak. Nun sewu Mas Bendat lan Mas Bayu. Nggih. Kula menika wakilipun ingkang kagungan dalem. Nggih. Panyuwunipun bawa Dadi ati. Nggih mbok menawi wonten kekiranganipun kula nyuwun ngapunten ingkang kathah. Nggih, Bapak paringan asma sinten Bapak? Kula Bapak Muntaji. Nggih, Bapak Muntaji. Monggo. Salam kagem Mbak Dita Mas Dito dalam Mbak Delvia. Nggih. Mugi-mugi anggenipun ngrengkuh bali wisma tansah pinaringan wilujeng ayem tentrem sampun wonten arah setunggal menapa. Amin. Kula ndongaaken mugi-mugi dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Matur mbah nuwun. Nggih, monggo Bapak. Gegarane wong akrami tutu bondo tutu rupa among ati pawit luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel langkung tan kena numbas arta
sak menika dadi ati sampun nggih Bapak dilajengaken sak menika napa